Cacung lu gulung-gulung di golek bojo kanyo ora masuk kudu apa yo mendem telo sing tak wedeni engko marani banci-banci le supan ming golek bujangan cewek kowe ono tan sing gawe peci nomor kan luwe dikei luwe apeh nggo kresek engko ning kene sampe becek yo no min nggo keri mulyono mulyadi cak cengking lan paksin yo oleh Pak Amsi rondo se akeh zona nandur coro gawe awak muda nikah kasa mendeman suge usaha kasa kaya aji gonceng mbak nurani bojo wong mbak parani nyilih motor koncone kang nanang gowo wedange olah jalo wis kuwi sak crut aye wes kuwi sak crut aye duit akeh duwite lek men cekan wong ngene duwi lek men jelas ngene duwi lha apa tuan gampang karo nilai kok gelis tekan kuwi no meje preberan wis gak meneman saiki wis beda coba ciri kira prahan kok saiki ngene iki wis beda rondo se akeh zona nandur coro gawe awak muda nikah kasa mendeman suke usaha kasa kaya aji gonceng mbak nurani bojo wong mbak parani nyilih motor koncone kang nanang gowo wedange olah jalo wis kuwi sak crut aye wes kuwi sak crut aye wahyu gunaku tak kungkum tawin lede wahyu gunaku tak kungkum tawin lede tuku lepe tuku lepe tuku lepe tuku lepe wis kuwi sak crut